Pangwasa Kayemangan kuwi sapa? Paduka Hyang Adi Pukulun Bathara Manikmaya. Ingkang menang nemtokke abang ijoning lakon ana Kayemangan Paduka Pukulun. Yen aku kandha abang, dewa sanesipun kedah abrit. Yen aku kandha ijo, dewa liyane kedah ijo. Upamane ana perintah saka panjenengan ulun tumrap jeneng kita Brama, tertamtu badhe kula tindakaken. Sakliyane aku pimpinan kayangan, Paduka menika Sudarma kula, bapak kita inggih. Wajibe anak menyang bapak, anak kedah bangun miturut dumateng dawuhipun tiyang sepah. Dina samangku upama ana perintah saka panjenengan ulun bakal kula tindakaken. Nadyan to nganti lara, sampun malih kok sakit pejah kula temah kanggo mestuti dawuh Jekatika Paduka Hyang Adi Pukulun. Bagus. Dina samangkono perintah tunggal saka ulun tumrap jeneng kita Brama. Kowe bali ning Kayewangan Suwarga Dahana, petuk ana mantumu Janaka kelawan anakmu wedok si Dresanala. Dina iki cah loro kae pegatna, merga Dresanala bakal tak rabekne kelawan Dewa Serani. Aduh, mati aku. Oh, Pukulun. Oh, Pukulun. Kadidene sinambring gelap kula midhanget dawuh pangandika Pukulun. Dosa lan lepatipun anak kula menika menapa Pukulun? Ewadene dawuh Jekatika Paduka supados misahaken lan megataken anak kula Dresanala kelawan mantu kula pun Arjuna. Waduh Pukulun. Tinimbang kula kinen megataken katresnanipun anak kula. Pilaur kula kinen ngadepi galake Sima Barong. Brama. Ing sekawit jeneng kita kandha. Yen to apa sing dadi dawuh ulun bakal mok tindakake. Apa talingan kita ora ngrungokke. Dresanala bakal tak rabekne kelawan Atmaja ulun. Ratu ing Tunggul Malaya si Dewa Serani. Nanging lare kalih menika sami-sami tresnanipun tur dasaripun kula badhe tampa putu Pukulun. Dresanala anak kula sampun gerbini, sampun ngandhut jejaban bayi sampun 7 candra, tegese 7 wulan. Dosa menapa ing kedah kula sandang yen ana dosane ulun sing nampa. Ulun sing dadani bakune tindakno perintah ulun. Lamun to jeneng kita ora nindakake perintah ulun. Apa pengin kesiku saka Bathara Guru mati ya? Oh, nggih.
budal mangkato tindakno dawuh ulun. Lamun jeneng kita ora enggal budal. Bakal nampa siku denda saka pimpinane Suraya. Inggih. Taruna angutiya sembah Gusti mring Wang Maha Suci wis ulun tindakne apa sing dadi karepane Dewa Serani. Matur nuwun, Bu Kulun matur nuwun. Semanten sih katresnanipun paduka nyuwangatipun kulun awet saking tresnanipun dumateng ingkang putra pun Dewa Serani. Ya. Pareng kula nyuwun pamit, kowe bakal menyang endi? Kula badhe sumusul lan memanuki lampahipun Bathara Brama. Ingin semunipun tasih merong kampuh Jimba. Kang sarta ragu-ragu anggenipun netepi dawuh jengatipun nyuwangatipun kulun. Yen ana menggoke kula ingkang badhe nglurusaken mangsa Bandhawa Permoni. Mati aku. Lelada. Ya jagat ya dewa. Ya Bathara. Iki sing diarani suduk gunting tatu loro. Maju ya tatu, mundur ya ajur. Nampa dawuh saka pimpinaning Suralaya sing abote kaya ngene. Dresanala, Janaka sing ora kelepetan dedosan kudu kesempya ing aradan merga dawuhe pimpinaning Suralaya. Nek ora tak tindakke siku denda sing tak tampa. Ya arep dikaya ngapa lan kepiye? Sipating wong tuwa kaya aku iki ora bakal tega lan mentala yen to anak-anakku bakal kasangsaya uripe. Bakal tak reka daya. Reka daya piye? Oh, piye arep reka daya? Ora mau tindakne aturke kula Bathara Guru. Inggih sahabat. Oh, mati ya. Rumangsane apa reka daya? Tujune tak tutke, apa ora tak tutke? Wekasane direka daya. Ora kelakon anakku Dewa Serani dawuh kelawan Dresanala. Potongane dewa kaya arep hapus.
Tujune tak memanuki tak jampangi. Titenono nganti ngestoke dawuh Bathara Guru. Dresanala Janaka aku njaluk ngapura ya. Ya nduk. Surasane ing donya Puyung mulat cekara ganda nyorom oh Pangeran garwaning pun Kakang Yayi Dresanala kepiye bingan araos sing manah kula lega tiasing nala ewadene Gusti ingkang ngakarya jagat sampun paring kapercayan dumateng kula nampi wiji sejati ingkang paduka tandur wonten ing padharan kula Pangeran jejabang bayi sampun tungkap pitung candra kalenggan samangke ya Dresanala tanpa beda jeneng sira Yayi bungah rasaning pun Kakang kaya dene kejugrukan Mukir Sari keblabaran segara madu semono anugrah saka ngarasaning Gusti Kang Maha Murah kang diparingake kelawan pun Kakang kelawan Jati menapa dipun paringaken kula ndarbeni panyuwunan iya kowe nyuwuna kelawan pun Kakang waton ora njaluk medune lintang kang sarta rembulan tertamtu bakal tak sembadani Pangeran bingah-bingahipun tiyang estri menawi nedeng ngandhut jabang bayi samangsa-mangsa menawi sampun dumugi wahyane mangsa kala lek ing jejabang bayi tinengganan dening sipating kakung utawi garwa ya aku ngerti lekase Yayi Dresanala pun Kakang ora linggar saka ing kayuwangan swarga daana kamun jeneng sira durung babarake putra matur sembah nuwun ewadene semanten katresnan paduka dumateng kula mugi Gusti ngijabahi ing benjang tumapaing padha lek ing jabang bayi kula tinengganan dening paduka oh
wonten menapa Kanjeng Rama Pukulun? Kene, Dresanala, Janaka. Dresanala lingguh mburiku kene. Kula mriki mawon manut aku. Lingguh mburiku kene. Nggih, kula. Janaka harta maju. Inggih, ngestaken dawuh Rama Pukulun. Tan samara pamoring sukma sinukmaya winah ya ing asepit sinimpen dalang ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup wonten menapa ta Rama Pukulun paduka kundur wonten ing kayuwangan swarga dana beneh kelawan padatan tepung kang wimbo semunipun wonten gembolaning perkawis ingkang anjalari kowe nek ora tak takoni rasa omong duwe lambe kok ora entuk omong menengo iki aku ana perlu ana wigati kelawan bojomu si Janaka. Janaka. Wonten pangandika ingkang ngadhawuh Kanjeng Rama Pukulun. Aku tak takon, Wangsulana. Apa kowe bener-bener tresna kelawan bojomu ya anakku Dresanala? Katresnan kula lair kandas trusing batin. Yen dibobot bobote katresnan kula dhumateng ingkang putra pun Dresanala kadidene bobote gunung Mahameru. Dadi kowe tresna marang anak wedok nuwun inggih lakara kados mekaten. Saiki genti Dresanala tak takoni. Dresanala, wonten dawuh Rama Pukulun, kowe tresna lawan bojomu Janaka, sampeyan ki takon napa? Takon wajibe diwangsuli, kowe tresna karo bojomu Janaka. Nek ora tresna apa gelem ben bengi dikeloni nganti meteng 7 sasi. Wis meteng 7 sasi. Inggih, Janaka wonten dawuh. Lemu rabi karo Dresanala ki wis pirang sasi? Gangsal wulan. Kok wis meteng 7 sasi? Kula panjeri riyin. Saiki nek usum ngono ya. Lagi usum ngono. Lagi 5 sasi kok metenge wis 7 sasi. Enak lho rombong aku sinden ngono kuwi dhisik. Tiyang nggih dugi. Teko. Wonge ya teko. Iki ora guyon, ora gujek pitakonku Wangsulana.
Tangmu padha warah dena becik besok mendemo baris kang prayitna ya saranta wong Darawati tinumpes paniku pangawak Pandhawa aku ki apamu Janaka Paduka menika mara sepah kula mara tuamu inggih penganggepmu tanpa beda kula anggep kadidene Sudarma kula piyambak to anggep kaya dene bapakmu dhewe lakar kados mekaten dasaripun kula wiwit alit sampun boten gadah Sudarma Kanjeng Rama Pandhudewanata sampun seda nalika kula tasih larih mila pangrengkuh kula dhumateng Paduka Kanjeng Rama Pukulun Bathara Brahma kadidene kula anggep Sudarma kula piyambak to anggep bapakmu dhewe lakar kados mekaten yen to aku iki mau anggep bapakmu dhewe wajibe anak menyang bapak kuwi apa wajibe putra dumateng Sudarma menika putra kedah bangun miturut dumateng dawuhipun tiyang sepuh upama ana perintah saka panjenenganing sun tumrap jeneng sira Arjuna tertamtu badhe kula tindakaken tak perintah ngalor Arjuna badhe ngaler tak perintah ngidul Arjuna badhe ngidul upama kowe tak kongkon nganti lara sampun malih kok sakit pejah kula temah kangge srana mestuti dawuh jengandika Kanjeng Rama Pukulun tak gondhali tembungmu inggih dina samengko reh nek apa sing tak dawuhke tegese apa sing tak perintahke nyang kowe bakal mok tindakke bener becik mula dina iki kowe tak perintah piye to ya lek ngomong wonten menapa ta Rama Pukulun Paduka ampun ngedeg-ngedegi nek ora tak takoni ra usah omong kowe timbang tak tapuk selop lambemu wonten menapa Kanjeng Rama Pukulun ngene aja dadi getun keduwung atimu lan gelo rasamu jane pirang-pirang sasi iki lek ngempet aku asline ora seneng lamun tok anakku tok pek bojo Pukulun kula menika remen kowe menengo ora tak omongi ora tak takoni ora usah omong lajeng karsanipun ngados pundi apa sing tak perintahke jare mok tindakne bener becik dina samangka ana perintah saka panjenengan ulun tumrap jeneng sira Arjuna wiwit dina iki kowe tak keparangake mapan ana ing swarga tauna lan minggata anggepen kowe pegatan karo Dresanala apa-apa to Pukulun iki apa-apa aku wis menteng iki lho Pukulun apa-apa kaya kebacok to aja lunga pangeran aja Dresanala ya iki omong apa aja guyon anake wedok wis tak teton meteng gedhe kok ngene kon pegatan kebangetan temen Janaka kowe iki satriya Lati lan Makarti kudu nyawiji apa sing kok ucapke kudu disembadani kowe takon lunga saka ing kayuwangan swarga dauna ya kene kowe sing begegek ana kono kowe satriya putu Pangeran aja lunga Dresanala Pangeran Dresanala pancet lho gitu yo lakon iki Pangeran aja lunga aku jare meteng lahiran mau tunggoni oke malah lunga Pangeran ya aja lunga anakmu ki kok piye Pangeran aku mau tinggal Pangeran aku mau Pangeran tak omong iki
nang ngendi papan ngendi nggon. Wong tuwa ki ora nek sing tegel mentala nek nyawang anake susah. Aku ki ngawekani supaya kowe ora gelo. Kowe ngerti dhewe to? Bojomu ki sapa? Bojomu ki Janaka satriya sing tukmis sangbung. Kelawan katresnan kelawan Janaka kuwi mengke tuna ing tembe burine. Sandung jegluk tiba gabrus kok Janaka weruh wong wedok mesti dirabi. Kowe engko ndak gelomu kedawa-dawa mula kowe takon pegatan saiki. Dresana, kowe manuta karo aku. Aja gelo rasamu. Sak lungone Janaka ana wong lanang sing gelem nampa kowe. Kepara ora mung satriya ning ratu. Ratu saking Tunggul Malaya. Atmajaning Pukulun Bathara Guru Dewa Srani engko bakal gelem nampa kowe nadyan kowe rondo ning Dewa Srani gelem nampa apa anane mula tata dina iki sak lungane Janaka kowe tak rabekne kelawan Dewa Srani manuta karo aku rabinen dhewe diacok le. Lagi iki aku lagi iki dipisuhi anak obat lakone kaya ngene. Oh ala Gusti nyuwun ngapura. Rasa nungas nangis lah mangan nungas nangis rampungane dhewe. Terus ana lho aku njaluk ngapura ya. Njaluk ngapura ya mati aku. Bangetan menuripku wis duwe bojo karo wong tuwa dipegat ke katresnane. Pangeran aku mau pisah karo panjenengan pangeran. Timbang pisah karo panjenengan luwih becik tandeke patiku pangeran. Aku tak mati wae. Aku tak mati wae. Aku tak mati karo anakmu wae pangeran. Tali iki sing bakal mbudalke nyawaku. Selamat tinggal dunia. Eman-eman wae. Mangsud nari mengkabu budine kang den bawani wenganing Jasukarila badane ke bawah sami bener ngomonge Bathara Brahma yen to wong wedok ayu rupamu ning atos atimu Dresana kowe iki mbok manut karo wong tuamu ngono ngapa wong tuamu ki bakal goleke dalan sing becik kanggo kowe. Anakku Dewa Srani iki jek Jaka Kumala-kala gelem ngabi kowe. Kudune kowe iki matur nuwun. Ora kok malah nyente-nyente arep gantung diri rumangsane apa? Sang Bathari kowe lunga, aku mau rabi karo anakmu Dewa Srani. Katresnanku mung marang Pangeran Arjuna, aku ora ngepang rono-rono. Kowe lunga Bathari aku mau
nyawang karo kowe sang Bathari Welunga. Welunga. Nara tak bius omong iki lho. Bareng tak sawang pancen yo ayu tenan. Layak anakku Dewa Serani nek edan kepayang-payang karo Dresanala. Wit pucuk rambut tekan dalaman sikil babar pisan ana gethek cirine. Iya, iya. Ya. Dina samangkorehne wis ora eling Purwodoksina. Wewetengmu sing kaya ngono bakal tak kimpesake. Kanthi srana tak sengka laire jabang bayi. Tak kirim barat, tak kirim maruta awakmu. Tak sengka laire jabang bayi ben lair saiki. Mati karepmu, urip karepmu gen ora ngregot-ngregoni. Sinurung maruta saka angganing sang tandha Bathari Durga mlebet anggane sang Dresanala nyengka laire sang jabang bayi ingkang pancen durung wancine lair. Saksampunipun sinengka laire sang jabang bayi maruta kalebetaken wonten anggane sang Dresanala kaya dene nyurung lek ing jabang bayi sakala Dresanala buka 29. Tanpa obah, tanpa ngeden. Brol lair jabang bayi, mijil jalu utawa mijil kakung, sumunar cahyane gedhe perbawane sang jabang bayi. Dewa Serani boyongan bojomu Dresanala. Banter men lanang apa wedok nek lair mak perucut. Wah, lanang metu titite. Ya, umpung ora ana sing weruh, tegese ora ana wong sing ngawuningan. Jabang bayi iki tak cemplungke ana ing kawah Candra Dimuka gen modar lebur dadi awak. Asli wedokan setan kowe Durga. Ora duwe watak jiwa kamanungsan. Jejabang bayi sing ora ngerti dosa. Bakal mok prawasa kanthi cemplungke kawah Candra Dimuka. Gusti Allah ora sare. Tetep bakal ngayomi jabang bayi sing ora duwe dosa kan. Ah, Candra Dimuka.